Penyakit kowe. Suaramu ngabangake kuping. Kowe ngias karo Bagong dume Bagong wong kere gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kok napuk cangkemmu kowe? Bebles tenan. Ora wangun diko patulajan kowe, penyakit kowe. Wong golek ilmu ki aja disawang perkara ora duwe dhuwit karo wong kere karo wong piyayi. Wong kere ki ya duwe hak golek ilmu. Asu kowe. Penyakit. Lara. Munggono aku wani karo kowe. Ajar. Penyakit. Setan ratatan. Ben tak lampiaske arep kowe ming lampu bangjo. Tejangi sisan kowe. Tanggep kowe durna kowe. Penyakit ben. Ora saiki abang ijo kuning murup kabeh. Ha iso cekel polisi aku nek carane. Ngrusak traffic light. Wong ngene rasane wong ora duwe. Apa ya wong ora duwe kaya aku ki ra entuk gayuh ilmu. Apa ya wong melarat kaya aku ki ra entuk gayuh ilmu. Kok le banget beda-bedake. Banget gole beda-bedake. Lara atiku. Lah aku ora tekan semene. Ora arep tekan semene. Mbok ya Gusti iki paring pitulungan karo aku. Piye supaya aku iso kelakon penjangkaku wong niatku ki ya suci tekan saka lahir batin. Ora duwe niat apa-apa. Aku ora duwe niat kepengin golek ilmu tak nggo minteri wong bodho, tak nggo ngapusi wong bodho ora. Minta nggo sang uripku ki aja nganti diombak-ambek karo kahanan. Mbok ana wong sing digdaya mbantu karo Bagong, anakku sambat Gareng Petruk. Menco padha petuke. Padha kocluke wis ora ana blas ora ana sing iso tak ndelke. Semar ya kok nek tak sambati, kowe ya kurang gawean. Kowe iki wis gerang tuwa kok dadak arep mlebu dadi Mahasiswa. Wah, wis iki nek ora ngatas karo dewaku, ora bakal entuk pitulungan iki.